wujuding atraksi spektakuler Kusumojoyo kami nongko kuwataken iman kita wonten kasanipun Allah Subhanahu wa taala. Kuwi ana ning kecil pojok Sebab sadaya perkarane para usaha menika kanthi ridho ridhanipun Allah. Bila Allah ridhani sedaya mereka kebacan mulai padha tambahi anggen ibadah nyaket wonten kasanipun Allah Subhanahu wa taala. Salat lima waktune, salat hajate, tirakate, taruh wonten kasanipun Allah mugi sadaya sadulur kawula kang wonten tlatah. Mayong Jepara menika tansah pinaringan rahayu slamet. Lan uga tansah kabuka dalan rezeki sadaya kemawon. Sing usaha dipun paring lancar usahanipun. Sing petani dipun paring sukses anggenipun olah tetanen. Muga kanthi sadaya kampun aturaken dadosaken berkah lan muga nambah sedulur ingkang kathah dhateng Kusumojoyo. Menika kemawon ing musuh dina saha kiarang sampun lumampah nyaket wonten ing satengahing Pelataran Agung. Angasta harupening buka kang wonten ing astanipun. Kanthi den sumapakaken uga rampe utawi piranti kang pun siapaken dening Bapak Soebul Hajat sakeluarga. Lan uga wonten ing sotar menika dipun dukung kaliyan sound system MP Audio Sound System kang saking Jepara. Lan uga dipun abadiaken kaliyan Gumilang audio video syuting saking Cepogo. Kalau pasangan kalian Kusumojoyo muga dadosaken berkah nambahi job ingkang kathah amin. Kukus putih gondorong kang sampun pripat wonten ing angkasa wujuding ombonganing bapa. Kami nangka sarana hormat dhateng bapa ingkang babat yasa Blatar Mayong Jepara. Sekalipun kemawon musuh dina saha kiarang Kusumojoyo sampun siap siaga hati badhe ngaturaken pasukan rasanipun bapa. Bopo sebab sungguh dalam konteks panjangan dia wonten ing logo kang tinggal tembung bagian dalam paring kalau wonten ing medal wonten menika kudu samodra sing masuk katam yo dalam sampun menuju atur ngasanipun Bopo. Kalipun kemawon kabuka arupine sinakon Gondoro kabuka. Kemenako sarana srengeng adijara ing medal wonten mriku. Kapaya karo dicari cerita yang kapan. Oh yang sampun tumepak. Lajeng ngendi? Kais nganto yang kapan kamera dalam damel sarana sama. Kalau kebawah itu gerahannya cem. Oh ya kapan gesengnya cem dia tuang buaya podon bina ngaji. Ben bisa ngaji ini diri pribadi. Aku gua ngaji ini datang yang sanes
tegese ditata sifat lakune kakang asta kalimun wonten ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi waosan la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Satu kali pendukung kegiatan mungkin pinantuk parilahipun Allah kasembatan kanthi sae kendika jengkangkat dening panjenengan kemawon kapangaken dhateng Kyawang Kusumadaya katuraken sumangga nalika kang sampun pikantuk mandat wonten ing sonten menika siap swaga arata kalisan badhe katuraken kamenaka adicara ing adicara siram jamas siram jamas iki akan dipun Kyawang Kusumadaya kabeh akan kulo kanthi lon-lonan lumaku panjenengan Kyawang tumasating Tirta Kamulyan banyu donga dadi agem sadurunge ati agem sadurunge kalbu agem sadurunge pikirane manungsa sifat ingkang jahat pun paringana minggat dan yo sifat kang luhur alus atoko akhlaki dan yo akhlakul karimah sopan santun kagendhaken sampurna wa insyaallah akeh kancane akeh rejekine amin bangga pikirane adem atine uga nek wis adem wa insyaallah katata rejekine tak dolake kabeh bae guru-guruku sing ana ing payung kene dipun paringana kabuka dalan rezekine kabeh tangemoke sing dodol kok sing do usaha apa wae mungkin Allah ngabulaken kaminangka pinyuwuran kita. Sampunipun adicara siram jamas katindakaken kanthi sembodo kacecep kaya wening kadepanipun Ibu Sudiro Kusumadaya badhe nglepas sopanipun Sadaya Nitra damel contoh kanthi dadosaken GKT Kusumadaya ker tak jaluk gunung kuasa kabeh bae tak go contoh sepira paringipun Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Hol pada hol lekas Allahu Akbar. Iya. Allah lugu. Allah lugu. Ojo melayu. Sampeyan melayu kok gak aku.
Bismillahirrahmanirrahim. Yatim Sopusa jadi Satria Kusuma Jaya. Waluyo Temaing Jati. Allahu Akbar.